Niki jineman Shopee COD kula nggih gadah. Kok Shopee COD biasanya kan Shopee COD bayar langsung di tempat. Nah iki kula damel jineman. Weh. Tapi kepiye jali. botone saiki. Slendro apa pelok? Ya somben wae no, mosok ketene loro dibayar siji ya rugi awake dhewe. Ya iya no somben ae. Ora iki lho. Iki. Cek. Ngantene ra sida metu iki, Mas. Nganten ndi lho. Iki mau ketawangan kok so. Lho, ora nganten iki, Mas. Ora biasane metune Raden jangan nongko dadi ngiringi Suba Kastawa pas. Wis kepedean ini iki. Engko gandengan karo aku mantenan ngono kuwi. Iki lho. Janaka kok jangan nongko. Jangan nongko. Janaka. Janaka. Nah, yo. Iki lak Mas Lentem kae. Mas Rendem. Saking Padepokan Seni Kirun. oh anu siswanipun Abah. Oh nggih. Nggih Abah. Lah pundi Abah Kirun? Abah iki selak pengen dagel ae kawit winganane. Piye? Nang apa? Pengen ndang munggah iki. Lah niki pun minggahno. Nah mau ya wis munggah benekno genteng bocor. Iki wis Lah iki. pirang-pirang dina pengen nyanyi ae ngono Mas aku. Luar biasa. Mohon maaf, jangan tepuk tangan. Kok mboten asal tepuk tangan? Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Ha iki. Para pelawak dan putuku Yusuf Nggih, Pak. dalang muda. Nggih. Ini ada pengumuman dari Nggih, menapa menika? aku gak iso buka. Ketok apa ora jane Nyekel HP kok ora iso buka lho. Sik to, lambemu muni ketok apa ora iki nek diterjemahne ngerti kowe. napa? Apa picek ngono. Ketok apa Ya ora? syukur lek krasa. Pun sepuh lho. Ketok apa ora? Ini pengumuman perlu saya bacakan bagi khalayak ramai seluruh Nusantara yang bisa melihat pagelaran Hari Bakti Transmigrasi yang ke-72. Nggih. Dimohon berhentilah menuntut ilmu karena ilmu tidak bersalah. Iki piye to kijane? Apa kisane? Iki piye to? Rungokno to. Nggih. Nuntut iki tegese golek. Jangan membalas budi karena belum tentu budi yang melakukan. Jangan mengarungi lautan karena karung lebih baik untuk beras. Iki bener. Bener toh? Berhentilah juga menuntut menimba ilmu karena ilmu tidak ada di dalam sumur. Yang paling penting jangan lupa daratan. Kalau lupa daratan terus kita tinggal di mana? Oh iya iki bener. Malah ning laut. Bener. Jangan ngurusi orang karena belum tentu orang itu pengen kurus. Buktinya sinden lemu-lemu. Kurus, Mbak. Dan janganlah bangga menjadi atasan karena atasan di Tanah Abang itu 10.000 dapat 3. Iki apa? Iki Iki hubungane kali transmigrasi niku napa niki? Iki jane pengumuman apa bakul klambi to jane? Lah sing ngomongke urusane karo transmigrasi sapa? Lah niki terus dalam rangka Hari Bakti Transmigrasi ke-72 Wong aku emeh lali lho. Nek Kementerian Transmigrasi iki jek ana. Lho, sebabe lah saking suwine kene iki ra tau nanggap wayang. Kowe ku ora mudeng. Mulai Gus Ipul. Gus Ipul, Pak Herman Suparno, sampai Pak Lukman. Pak Lukman, sampai saiki lagi Pak Halim iki. mohon Gus Salim agenda ini kalau bisa diadakan 1 bulan sekali. Wis. Panitia wis ngubungi aku 1 bulan sekali tapi gak nganggo dagelan. Udan deres, ledek petir. Mesti Lho kok jor nyepatane. Lho mboten sale ning acara kementerian niku nanggap wayang ora karo dagelan niku rugi. Sing rugi sapa? Ya awake dhewe to barat ditanggap. Ayo wong ora. Jakarta padakne ning Jawa ae. Iki Jakarta. Nggih. Nggih. Kowe aku lagi ning gone penginapan rene macet pirang nggon. Lah kok ning ngarepe Taman Makam Kalibata ngono. Nggih. Nggih. Aku mengerak kene sopir kene aku. Nggih. Guri iki mobil. Jendela tak buka. Tatik aku.
Kaya duwe titik dhewe ae aku ya ngono. Kaya duwe titik klakson klakson ya unine tit tatit tatit kaya duwe titik to dhewe. Oh iya. Ya ini iki lho wis delengen. Wis di WA karo Mbah Wedok lho. nggih pripun Mbah Kirun Wedok bojoku. nggih MSKMN. napa niku Mas kemana? Lho tuwek wonge semangat tetep to Le. gaul Gaul. Singkatan kok Ya Cano. tak bales AK di JKT. napa niku Aku di Jakarta. wah Lah kok ki WA neh? Pripun? TGPN Apa niku? tanggapan. Jenengan balas? Tak balas. Oh iya. Napa? Iya. Lah kok terakhir Pripun? DLDET napa niku jaluk duwite. alah wong wedok Wong wedok moto duwiten tak jawab. Pripun? MTM. napa niku Matamu aku yo. Ora usah angel-angel. Aku arep bawa sing Oh. kaitane karo transmigrasi. siap Iki zaman menterine nalika sakmono Pak Suprapto. oh wah zaman Gubernur Bengkulu dirjene Pak CI Santoso. Nggih. Dirjen Transmigrasi. Lah tembang iki tembang sing tak nggo bawa pepeling iki Nggih. iki sing ngripta para wali kaitane karo transmigrasi dari para wali para mbah-mbah kuno biyen nggih prediksi untuk transmigrasi iki wis ana lewat tembang iki. napa niku Napa Bah tembange Bah? Semut ireng. Lho Semut iki ireng. tenan. nggih Anak-anak sapi gak sedeng. Mboten nggih mboten Lah randang mok gua ya tak gua dhewe kok. Semut ireng anak-anak sapi kebobong kang nyabrang bengawan keong gondang prak sungute iki sanepan. nggih Falsafah semut ireng anak-anak sapi gak mungkin toh semut kok duwe anak sapi mboten mungkin masuk akal nyabrang kali bengawan ora mungkin semut kok nyabrang kali bengawan sakmono dhewe keong gondang prak sungute. Kalau orang pengin berubah, kalau orang pengin taraf hidupnya meningkat kudu gelem nyabrang segara ben semut iso anak-anak gede. Bukti anak-anak transmigrasi sekarang banyak bupati gubernur karena nyabrang bengawan. Keong gondang prak sungute najan kewan keong Nggih. nadyan kewan keong namun menjabarkan hidupnya untuk lebih baik daripada grundel neng Jawa pindah neng luar Jawa. Keong gondang prak sungute. Timun ukuran 8 Surabaya geger kepati. Timun ukuran 8 ketoke wong cilik Nggih. namun 8 penjuru dunia dirangkul supaya semangate orang transmigrasi kaya Surabaya geger kepati. Dadi wong transmigrasi iki gak oleh males nggih, gak oleh Semangat. bodoh, Nggih. harus semangat. Ya tak buktine yang di Kampar, yang di Iren, yang di Maluku, yang di Sulawesi, yang di Kalimantan, Sumatera sekarang orangnya luwih hebat-hebat betul. Nggih. Nek biyen wong kutha golek pembantu ning transmigrasi, saiki wong transmigrasi golek pembantu wong kutha. betul Uripe luar biasa. Innova Alphard ki nang kono kecil, Mbah. Nang kene kowe becak ora duwe. wah menane rene ngepos Gekere wong ngoyak macan diwadahi bumbung. Semangatnya harus kaya wong geger ngoyak macan diwadahi bumbung, artinya dalam transmigrasi dilindungi undang-undang, bahkan diberikan rumah, diberikan tanah berapa hektar untuk digarap merubah adanya kehidupan. bat Tekon ndi meng? alun-alun Alun-alun Kartosuro. Negara kita Sabang sampai Merauke Nggih. diibaratke jembare kaya alun-alun sak Kartosuro. Hmm. Ombo banget. Nggih. Indonesia ombo banget, banyak lahan-lahan yang perlu digarap
untuk itu Pak Halim tadi ngendika bahwa transmigrasi semakin maju didukung dengan era modern. Gajah meto cinancang wit gori najana kowe polahmu kaya apa elinga nek kowe iki dicancang karo Indonesia, dicancang karo Pancasila, dicancang dengan satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Patine cineker ayam. Wong nek gelem berubah nggih dari Jawa transmigrasi, Betul. gelem berusaha di sana memperbaiki hidupnya matinya kau ora kaya diceker ayam. Husnul Artinya, khotimah. Husnul khotimah, mulya keluargane, mulya adanya kehidupannya. Buktinya anak-anak transmigrasi sekarang banyak yang studi sarjana hebat kembali ke desa untuk bangun desa. Nggih. Pepeling dados. Oke. Yo Mas Kimpul. Yuk. Allah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake agen wis kembali bayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran. Salat ati jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar salat saya tingedoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe. Aja sembrono iku perintah agama ngelingono nyono sedelo saben tawakal pasrah sing kuwasa iku parang besok munggah swarga. Nggih, sampun katur Alhamdulillah, matur nuwun. Nggih nyuwun dongan pangestu nggih Mbah, mugi-mugi Perbakin, Napa niku? perbakin. Maksudnya Kok iso? perbakin Persatuan Bathuk Kinclong. Silep godhong ganyong irunge ndelep bathuke nono. Wah, arepe silep godhong ganyong irunge ndelep bathuke nono. Nek nang Jakarta aja mbanyol iki. Lah gak saya apa, Pak? Tuku semangka belum mateng. Kok iso? Janda Jakarta ireng-ireng. Loh. Nah, Krowoyo janda-janda lho jenengan niku Mang. Alhamdulillah Jakarta luar biasa. Loh, nggih no, ibu Nek- kota. Anu Mas Yusuf, Nggih. wayang ki nek neng Jakarta padha karo neng Jawa. Oh, lah nggih. Penontonnya tertib sakmene kae. Lah nggih, leres. Mergo ora bayar. Ulah nggih. Oh, mergane mboten bayar. Komunitas wayang Jakarta Jakarta. ada. Komunitas
penggemar wayang ada. PWKS. PWKS. Iki sing PWKS. sing rong enek iki Napa? KPD. Napa? Komunitas penanggap dagelan gak enek. Ora enek. Janten wayangan. Ya alhamdulillah matur nuwun Bapak Nggih. Menteri, Gus Salim, Pak Dirjen, Sekjen PDT kok gak wayangan dhewe. Anu Kemenaker. Nggih. Kemenaker. Iki PDT wis wayangan, Nggih. tran wayangan. Kono ku ya wis suwi. Pundi? Terakhir ya buka Fifah kebar ku belas gak wayangan. Oh, nggih. toh. Kementerian Sosial. Sosial nggih. Iki Kementerian Tenaga Kerja ya anu ya rung wayangan blas. Mohon izin Pak Sekjen supaya diaturkan kepada Ibu Menteri. Nggih. Ndak wayangan Pak. Wayah maghrib ndango sembayang menyangkali nyangkingo timbo. Mumpung sik urip ndang nangkap wayang, besok Nggih. nek mati munggah swarga. Amin. Lah. Pancatane nggo golek tanggapan kok enek. Patune ben Gak ditanggap. melok apa piye? Melok. Wong yo melok kok cerewet. Pengumuman Nggih. Mas Yusuf Nggih. dalam kegiatan Hari Bakti Transmigrasi adanya donasi untuk anu konser Cianjur. Konser Nggih. Cianjur. Kemarin terkumpul 150 juta. Alhamdulillah. Untuk malam ini tok yang tadi sudah sampai salurkan terkumpul 21 juta. Jadi jumlahnya dalam kegiatan konser ini mendapatkan 171 juta. Hebat. Akeh donasi Ciganjur timbang tanggapane dagelan. Cianjur. Cianjur kok Ciganjur ae. Cianjur. Marai anu kuwi lho bulan Desember lho, bulannya Gus Dur. Ki haul wayangan ora kok yo renan. Luar Wis biasa. golek. Golek no. Matur Pak Halim Pripun? DPP kon wayangan dalam rangka haul Gus Dur. Wah, cocok nih. Mergo Yai Abdurrahman Wahid kae Bapak Presiden kae Nggih. kae senengane nonton wayang. Alhamdulillah. Ayo kowe nembang. Nuwun sewu Mas Yusuf. Nggih. Belok Pos Lindro. Niki Slentem niki. Ayo iki wis nembang. Kula pun Yudo wis. Andi Nggih, TB wis. Ayo kowe pun beli Bu. Iki enten Ayo. pamundutan Gubuk Asmara niki. Alah niki saged. Oh lah nggih niki Ayo. saking kagem Ibu Komala Ratnasari, Mas Angga, Mas Aziz pegawai Kementerian Desa. Tertinggal di utawa BPSDM Bapak Hamidun Kali utawa Pak Gito Dirjen. Pak Nggih. Gito. Nggih Pak Gita. Pak Gito Kirimono. Nggih, Pak serta- Gito Dirjen. nggih, serta warga Gunung Kidul yang ada di Jabodetabek dari Pak Pardi Tunggal Jaya Taylor, semoga sehat selalu. Amin. Kalian niko angkingan Projo Jogja. Nggih. Nggih. Suambele gudeke jian. Pripun Pripun? Koyok remason. Kaya remason. Oh, Wedes. goro-goro Oh, kono. wedes ngono. Heeh. Ayo 750 ndang nembang. 750. Niki sampean jek. Nek niki sakniki pun larang. Nggih. Pun larang nih kalau loro. Niki lagi 750. Monggo lho 750. Mangke saged diskon 50%. Lah kok nganggo diskon barang. Nganggo diskon mung kaya didol. Aku 350 mangan jobo gelem aku. Nuwun sewu jenengan asline pundi? Nah, kenale. Asline pundi jenengan? Kula asline Nggih. Rembang. Ulah. Nggih. Ongkos ngetol rene 750 mentek. Lho, nunut tok. Oh nunut. Nyegati truk ae. Mlaku. Lah Ayo iya. Bawanono Gubuk Asmara. Nggih. Jane aku gak seneng nembang kuwi. Lah kok Lah, mboten kok saged? seneng. Lah, kok saged? Sae lho niki tembange sae. Viral kok. Enek sing tak eling-eling. Yen liwat aku kelingan Kae. gubuk kae tahu tak nggo gendaan Alah, Lereh. Iya tak golek. kira kowe aku gendaan gendaan karo anake Pak Bayan urung-urung mlentuk 3 wulan Dikapake. sing paling loro iki Repe. repe Pripun? aku gak patek wani nembang meremehkan wanita Lho, kok saged? harkat martabat wanita dilecehkan? lewat repe Lho, kok saged? pripun tanpa bantal tanpa kloso kok gelem digeblakne sak nggon-nggon Alah. apa rene hotel 150 apa rene tanpa bantal tanpa kloso apa ora ting celkit
bayang. Mbok dilemeki damen ngono Mas, Lah Mas. iya kok iya. Oh, sing disenengi, sing gak disenengi abae Gubuk Asmara to. Nek kula prau layar, Kok iso? Kok perahu layar? lah perkara lagu niku bojo kula mulih remuk. Lah nyapa? remuk penyanyi dangdut ken melok wayangan. Disuwuni lagu prau layar, gak Nggih. apal nekat maju. Terus? Prau layar saire piye, Mas? Yo kanca nang gisik gembira lerap-lerap banyune segara. Anglian numpak prau layar. Bojoku mboten apal wis maju. Prau layar nggih. Oke, dados anumpak aku orang bayar. Witing kelopo. Ayo no gelar kloso. Mulih no. Ketoke yo ning gubuk Pak ketoke. Kayaknya tanpa batal tanpa kloso. Tekan Gubuk Asmara. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyingkar nyingkur. Enak suarane. Cilikane juara dan kok iki. Hubungane lho. Bang Jawa karo adan. Wiwitane nyingkar nyingkur. Apik men to suarane. Alah wis. Tak diacok nan niku. Lah nyapa kowe miber? Lah dikeplongi kaya manuk dara ya, Pak. Miber. Kowe ora ngerti sore mau aku. Enten apa? Begitu abalala mudun Nggih. pengrawit munggah. Pripun? Lah terus sawang kok kono kowe. Lho. Lah iki bakul bakso enek, gudeg enek. Lah, Sirahe yoga kowe buah naga. Buah naga. Padha doan kowe buah naga. Bang putih. Ketabang putih buah naga. Suarane masuk namung ngeten iki. Alah, Yuda mau wis nganggo swara, TB swara. Kowe tampil beda, aja kalah karo sinden. Paling ora ya tunjukkan Karo ngadeg kae, Nggih. rasa lungguh. Wis. Lah nyapa kembonganane? Hah? Kembonganane. Nyapa? Ben sorane cilik, carane enek. Oh alah. Dalan angin disumpet. kaya krungu suarane Mbak Apri. Apa mosok Enek Yuda karo TB kulino luar Jawa, Jakarta kulino. Nggih. Kowe sok neh nang Jakarta belajar ya, Le. Iki meng diampirke karo Pak Gito. Nggih, ampun diomong. Lantai 3. Munggalip sandale dicopot. Ngono ya diceritakne. Lah iki ruangan iki engko wis teko ngono. Sandale cepet bareng metu lho, sandalku menghilang jere. Kok lantai 1 lantai 2. Lantene rowesi lho, Mas. numpak lip sandale dicepot. Lah kuwi kaya pintu musala lho, Mas. Kaya nang masjid ya. Suara beda. Alah. Ngajeng nggih. Karepmu Nyingkar nyingkur. Wong mau wis dikandani abae tidak usah tepuk tangan. Jajane lambene apa? Ono apane to lambemu? Kok iso males suara wedok lho? Lho, sing penting carane kuwi. Dalan angin disumpet. Wiwitane nyingkar nyingkur. Hebat. Lagi ngerti teknik suara nek dalang angin dibuntet Suarane metu cilik. delok. Ayo, iso. Jajali. Jajalan. Lah, Oh nek dikempit ngono kuwi suara iso cilik. suara iso cilik Gonku kae tak kempit kok malah gowedi ya. Lho apa? Sing mbok sing ngempit iki lho. Suara lho. Ayo. Lah ngono. Rondo tak cekeli iki. Lah, Wes. lah. Aja jeru-jeru. Repet Mas wangel tenan. Aku Ra ngempet iso. ini ki 3 menit paling semaput tau. Ketok ana suara mek tus ngono lho. Ora ngerti teknike ae. Kuwi padane anggur apa piye? Alah. Ngene Ling samyen ke Oh, nek dipekak gede. Suara gede. Nek dikempit Cilik, cilik. mergane angine mbrobos. Iya. Dadi nek dibumbet angine ora mbrobos metune cilik. Oh iya. Alah. samyen ke muta
lelampahan kang Kaya ambulan ya. Nak kowe dudu ambulan meneh, Mas. Apa? Dolananku jaman cilik teko balon kae. Sing iso muni dicenet, Mak. Ngono kae. Apik. Lali. Lelampahan kang Iki bahaya swara ngene iki. Wah, Gak saged bahaya. Gawe nomor anyar gambare wong wedok voice note. Bae. Bahasan ketemu. ketoke pengalaman. Pengalaman. Curhat, mesti curhat. korban. Rumangsaku jek polos tiba yo berpengalaman-alamanan. Ora apa-apa. Pacaran karo banci kuwi ana untunge. Lah kok ana untunge kok banci kok untung. Loh, entuk bapak ya entuk ibu. Iki loro-loro. Nilai plus ya. Nilai plus. Ya besok nek wayahe Nggih. wong cik studi Nggih. mayange wis hebat Nggih. mongko kelas loro SMP Betul. karire saya menanjak Nggih. besok sarjana ndalange saya hebat pesenku nek sak mongso-mongso besok entuk bojo hati-hati Lah kok Pripun, saged Mbah? milih sing wong wedok alise ketel sebab Niku pertandane napa niku? kuwi tandane setia ning wong lanang Alise rada kandel ngoten niku. lah golek wong wedok sing ulune ning tangan ana lembut ngono kuwi Pripun? tapak doro masakane mesti enak Pinter Oh, masak. Berarti teko wulune. aja golek wong sing ulune kentol kandel lho Kenapa, kenapa Bah? banci Walah. leru po Aku mbiyen ulune ya kandel dadi banci Pak. Aku yo tak tahu ngono kuwi, Mas. Ya. Nah, Tuku bakso ngono kae. Nah. Yo macak wedok ben gratis ngono. Sing Ah. wedok-wedok ayu-ayu kan gratis macak wedekan ngono. Ah, kula tumbas bakso sing tunggal ngangge ndok, sing tunggal mboten ngangge ndok. Lali kebuka. nah, Ya entek. Tresno tulus natyane kubuk asmara. pedhot tamu jan apik tenan Jan, kok. aku nganti Iya. mumet dhewe. bawa cangkeme kaya duber sepur pedhot tamu jan apik tenan sing ngaturne Nggih. Monggo. Mbak Mbak sinten Mbak niki? sinten Mas Wonten Yusuf. Mbak Saras wonten Mbak. Mbak Saras 008. Saras 008 monggo. Mbak Saras. sing di Sing Sing iki. sing ndi? Barno, oh nggih Barno. kalau Ratna. enek sing milih lho Ngateno. Oh niki niki. Ayo ngateno. ya Ya ya. Masa wong wedok jenenge ngatno. Lah sinden ayu-ayu jenenge ngateno. Sinten? Ya sebenarnya. sinden ki pokoke jangger sing jek nom Nggih. rupane ayu Nggih. dalang sapa ae Nggih. mesti dikek pinggir dalang Oh. mesti kayak cedak dalang Cedak dalang. mergo nggo noleh wayang ki gak bosen Nggih. lah sing radek kira-kira Tuwek. Sepuh. bosem radek bosok-bosok piye Nggih. Masa ya bosok lho, mesti kayak pinggir ngono kuwi Lah. mergo wong penontonnya rawani nggodha kuwi Nggih. Mboten jenengan lho, Bu. pengen dicelatu oh kuwi kabeh kok Oh ternyata kuncine kuwi. Oh, tiba. Jone kok wong buta emoh ngejak omong lho. Buta kan ngejak omong yo malah Ngejak ngedeni wong. aku kuwi wis tuwek Nggih. ngetutne mulai Bapak Haji Anom Suroto Ki Mantep Timbul, Sudarsono. Ki Mantep Sudarsono dalang-dalang sepuh Mbah Nggih. Dino Nggih. wis tak tutne kabeh mula aku ora gumun nek sinden ayu-ayu Nggih, Sebab nggih. Sebab apa? wis ora gumun ketok ayu ora wedakan lungguh ngono nggih engko pada esuk Pripun? mudhun kok panggung ganti daster kuwi karo buta apik-apike buta Bae wis gak gumun sih Karo lap-lapan wedak. kowe iki nang kementerian Nggih. toilet disediani Sedia. untuk pipis penonton Ada. ada Nggih. Ya.
maeno neng lapangan utawa alun-alun sing genek nggon pipis ngincengo sinden nguyuh Pripun? Iso mak prok yes rotok tok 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 Rotok tok tok. bar mangan diesel bumbu Oh kadang sok Mangga. rati maju ta Duk? Maju Dek, maju. Kok mundur ya rumah aku kene Ya Mas Mangga Imul. bubuk asmarane. Nggih, seragen ke Mas. Siap. Tarik sis. Matur nuwun. Bu Halim, matur nuwun Bapak Menteri, anggenipun sampun nenggani wayangan.
Alhamdulillah. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Kena nggo tuku es krim. Es krim sak kulkase. Nggih, karo kaos. Matur nuwun. Nggih. Catatan sajroning Nggih, kalih nyuwun pangapunten nggih Mas Yusuf. Nggih, Mbah pripun. Wektune wau sonten kathah acara wayangane wiwite bengi. Nggih. Nek pomo limbukan iki radi mangan wektu radek lingsir nggih nyuwun pangapunten. Wong mboten masalah. Mergo wayange mau ya awite jam 11. Nggih, mboten masalah. Monggo dilanjut. Nggih. Sapa to sing jenenge Masda iki sapa to? Kula menika Oh Mas Dala. Oh Masda niki Mas Dala. Tak nggih nek Masda ki sinden. Lah sing Mega. Mega Oh, sing Mega. sing bar nembang wau. Mbak Mega nika. Heeh, Latarium. Oh, mboten sinden gone sampean. Ora enak sinden Kan tari. dudu dukun anu sinden, dukun pijet. Nggih. Ayo sapa neh yo. Nggih niki ngaten, Mbah. Nggih. Gandeng kula matur sembah nuwun menika berkah luar biasa agem Oke. Mansur Laras. Cacak nggih nggih. Rasa kula sak rombongan menika kula kepengin midhangetke pituture panjenengan lewat Jula Juli menika. Walah. Apa kuwi? Waduh. Jula Juli. Nggih. Mangga. Kok nyaingi Mbah Waluyo. Oh mboten. Oh mboten. Pokoke anggere ora tekek rupane ireng wis pokoke aman. Lah nggih wong. Jula Juli. Tekek lorek. Senes tekek lorek. Rupane ireng. Nggih. Mbah Waluyo. Jula Juline iki mawon. Nggih. Ingin midhanget. Sok kapan dina mulutan Nggih. mangan durene montong. Nah, Apik. Ya. Jula Juli Yogya. Sok kapan keturutan duwe sinden, bojo sinden sing kegeden bokong. Sing penting ra ayu moblong. Iki jane Jula Juli diaturke Pak Halim. Nggih. Gus Halim Menteri PDT mengke nek kundur kalih mirsani ten YouTube Nggih. menika Jula Juli Jombangan. Oh, Asline yak Jombang. Nggih. Monggo menika Jula Juli Jombang. Mangan dondong mateng neng uwit rambute padha gondrong randuwe duit. Sapa iki? Ayo gentenan. Eman ayo nandur sing kena dipangan. Oh yo. Sing iramane rong dadi. Alon-alon dulur watone kelakon tang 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 tin tang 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 laelo sawone
ati pangan uler elo yen wong bodho aja ngaku pinter awan-awan aja ngethok kayu lah godhonge dipangan wereng sing prawan-prawan ketok ayu bareng rondone malih ireng-ireng ceritane sepeda jengki setire cendak dawa sadele ceritane cah wedok saiki nganggo roke cendak ketok sadele ceritane arek wedok saiki nek pacaran ning kandang sapi ora ngerti ana hansip patroli bareng diketak kathoke keri esuk nakir sore nakir sing ditakir ra ora enak esuk rambut disemir sore disemir kakean semir sirahe buta kain pelangi weton madiun nek udengan kaine tenun pegawe negeri tuweke entuk pensiun bareng dagelan tuweke dadi dukun cemplung kali dek ora iso mentas arep mentas gandulan uwit jantung hati dek gak iso ikhlas piye lah ikhlas wong gak duwe duit tuku kayu digawe meja tuku sewek pinggire suwek bojo ayu nyepaki tangga bojo tuwek dicipok mate cekap semanten hitungan kula sae lan boten barang karasa gom eman-eman ayo nandur sing kena dipangan Jolat-joli suwuk geropak julat-juli Julat-juli Mbah Julat-juli suwuk serepek Jogja. Nggih, matur sembah nuwun. Niki ngeten apa kira? Nggih. Sak Yuda Mas TB Nggih. Niki gandeng sing jeneng Gocek menika nek kokean ya ora apik. Nggih, lakone cik dawa. Nggih, lakone sik tawon non tupe Ayo iki engko cik nekseni Ndara Semar karo Ndara Pandhawa karo Rama Semar Nggih. leh bangun Ngamarta. Nggih. Ayo. Niki gandeng nggih mau napa le wiwit nggih pun. Awite ya jam dalu nggih Mboten masalah menika nggih sedaya. santai mawon pun Nggih dados pamecut merap kula menika le mikir le arep ngringkes-ngringkes Nggih. dados pundi. Ya. Nggih matur sembah nuwun Abah Amin. Kirun saha sedaya kemawon.
Nyuwun pangapunten awit kekirangan kula, kathah kekirangan kula sak rombongan anggen kula kladuk, anggen kula gojekan dalu punika. Mugi-mugi saged pinanggih wonten ing sanes wekdal niki kula tak neruske lakon rumiyin, Pak. Monggo Monggo, Mas. Surup bebero kloso. Nggih. Mas Yusuf saya Kuncoro. Amin.